warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati, Bapak Ibu saha sederek sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing acara punika. Ingkang sepindah sumangga kita tansah ngaturaken puja-puji dalasan syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat saha rahmatipun sahingga wonten ing wekdal enjing punika kita sedaya saged makempal wonten mriki. Kaperlu mangeti dinten pendidikan nasional ingkang tepatipun tanggal kaping kalih saking wulan Mei tahun 2019. Perlu sangat kita sedaya sumerapi mbok pilih pemerintah Indonesia ing dalam Kitab Undang-Undang Dasar 1945 gangsal sampun dipun programaken wajib belajar dumateng warga negarinipun milahi umur 7 tahun. Kita ugi sumerap ing dalam agami kita Islam ingkang sampun lami ngantos pinten-pinten abad niku wekdal Nabi sallallahu alaihi wasallam taksih gesang sampun programaken utawi anjuraken wajib belajar dumateng umat Islam kanthi sedaya. Maksudipun supados umat beliau dados umat ingkang gadahi ilmu pengetahuan sehingga saged majengaken daerahipun utawi ugi agamanipun. Babagan wajib belajar punika kados pengandakanipun Nabi Muhammad wonten ing dalam hadis riwayat Ibnu Abdil Ba'ar ingkang artosipun golek ilmu iku senajan tekan nagari Cina sak temene golek ilmu iku dipun wajibno kanggo saben-saben wong Islam lan sak temene malaikat iku bakal ngrendahno sayape dinggo wong sing golek ilmu amarga repote marang panggawean iku. Bapak Ibu saha rawuh ingkang sedaya kula hormati. Lan kelawan ngengeti dinten pendidikan nasional niki, monggo kula lan panjenengan sedaya ningkataken malih anggenipun kita ing dalem mados ilmu. Napa niku arupi ilmu agami utawi arupi ilmu pengetahuan umum. Ilmu ingkang wonten hubunganipun kalian gesang ing donya kemawon lan wonten ilmu ingkang badhe dinggeh kangge akhirat samangke. Semanten ugi kita sumerap bentenipun kalian tiang ingkang gadahi kalian ingkang boten gadah ngilmu. Mugi-mugi saged dados amal kasainan kula kalian panjenengan sedaya dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Jika semanten atur kula mbok pilih kathah kalepatan nyuwun agunging pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.